Sejuta cinta umpama nggih. Sepisan malih kangge garwa garwanipun Mas Omek wonten dalem Kedung Pandan, Mama Arya nggih. Sepisan malih kangge Mama Arya wonten dalem Kedung Pandan menonton live streaming. Ki Mas Warno Kendung, salam saking Mas Tejo. Ayo desa wonten London, matur nuwun. Cintaku sejuta cinta, rindu rinduku 100 rindu. Cah ayu sok kapan bisa ketemu? Ketemu ya wong ayu. Tobat Bali to Dik, sesuk kon Bali. Aku mong tansah ngenteni. Tonteni nondi jajal? Sor gedang. Cinta-cinta aku cinta. Cintaku sejuta cinta. Umpama aku ra duwe lara, bakal tak bales lara. Kaya tatu sing tak tampa, nanging aku ra mentolo. Umpama aku gak duwe rasa, Aduh Gusti, kuatno atiku. Duh Gusti, kuatno atiku. Eh, eh. Yo, Cak Pur, salam buat mama tercinta yang ada di rumah Semengko. Oke Pak Roto, wonten dalu Semengko, sung dalu mirsani lewat live streaming. Sebenarnya malih mama tercinta saking Cak Pur, Mama Nia. Cak Pur kan delok rene, Mama Nia. Ah, ditunggu Pak Rena nang kene. Pak Wong Bekatul, selamat malam kangge warga Bekatul sedaya kemawon. Amat menonton streaming. Matur nuwun. Sumariwing karya wangi ngembangi kopi, karenteng turut tepang jam lorot kaya seloko, godhonge ijo awe awe marah ati, katon ayem tentrem nyawang kopi atine ayem. Kopi kembang ora tondo arep metu wae, setahun sepisan ngondo kopi biasane. Waya merintis gede-gede dompolane, sing jeblok nang lemah sisane tandak kuwi arane. Sumariwing karya wangi kopi renteng turut gagang jemlorot kaya selaka, godhonge ijo awe awe marak ati, katon ayem tentrem nyawa kopi atine ayem. Kopi kembang maratondo arep metu wae, setahun sepisan ngundang kopi biasane, wae ara rintik gede-gede dompolane, sing lugur ana lemah sisa luwak kuwi arane. Enake jangan asam kecut sambele kemangi mangane, bubareng nyambut gawe najan mung lawuh tempe ning sehat awake. Seger iki banyu kendi yo alah rokok. Aku kelompokno kanggo ngraketi sawah, kanggo tuku bibit lan rabuke, mangan sak betinane cukup sambel kemangi. Mantuk. Enak apa wong urip Aduh, Dik. ono atuh Mas. Reh. Alanyo yen awak ora kusa urip ra bisa mulya, kunyangane romane buhe srekapu nyambut gawe, aja lali marang Gustine. Angsal salam saking bapake Dapina Kendung. Nggih, sepisan malih kangge Mbak Ani. Iki wonten Drokila. Ah, salam saking Pak Dapina Kendung. Mat menonton lewat live streaming Margo Laras. Nuwun. Aku ngamuk yen mbok tinggal lunga. Aku ora lunga kok, Dik. Nang omah wae. Aku bingung rumangsa sing Sakno, sakno. nelangsa yen bengi sepi, kuciwa tersesat katane mata. Ora suwe aku bali. Jabane ora citra mokna tepi janji. Aku meling to Pakne. Meling apa, Mbak? Oh, paling kula Iya, Pakne. enggal matur ya mbakku ya. Aduh, Ki. Nganti lali. Ora, wis to. Nek lali didudul ngono ae. Ku tunggu Pakne. Jo, serborongane ya dene nunggu. Ore wangi. Aku aman yen mbok tinggal lunga. Aku ora bakal lunga to Pakne. Tenan ya. Aku bingung rumah sakayuyun yen rina nelangsa yen bengi sepi, prasasat leramu katane mata. Ora suwe Coba nih. aku bali. Seger, seger bali adem-ademan lho mbok nih. Ora citra ana. sing wangi. Ketawa suaramu Masa sih kelingan manis semu Ah, ngapusi. Kang tansah Eh ah eh ah eh ah eh. reridu gawe kangen rasa ning atiku lara nelongso rasa kebak ning jerone dada sepine uripku ora indah tanpa sliramu. Oh, dane grimis wayah bengi. Iya, no, udan. Kangen deh. Saya nambahi kangene ati. Aduh, Mas. Aduh, Dik. Eh ah eh Trit panglipur kumeng nyawang foto kaya ngene rasane wong kangen bojo. Lara Dik sing lara Iki Dik. lho. Mulane kok bedunduk. Nelongso Eh kene tak pijete kene Dik. rasa kebak Mas Iya Dik. ning jero Walah. dodo. Lah ketok Eh, dijarno ah, eh. lara. Sepine uripku ora indah tanpa sliramu. Tobat kudu tak tangisi ya ngene. Wong wis lara ati dua. Nggih, salam Pak katur Nathan di Pak tengah, ayo. Muji mundur. Ayo masih belajar sama Pak Nathan ya. Sebisa bae Ayo. Pak Muji kang wonten mundur. Kita saking Mas Ayo maju to, Dok. Omek. Ya. Pak Muji mundur. Sugeng dalu aja ngantuk Ji Pak Muji nek jagongan dibaturi ngantene lho Ji Pak Muji ben gak turu. Nggih, semangat kangge Pak Muji mundur saking Mas Omek sing duwe ringgit. Aku patenono wae Mas. Aja Dek. Timbang aku pisah karo kowe. Tobat. Tangismu no pangkonku kok tutup wengi sing hatimu. ana aku iki. Iya Mas. Aja nganti aku mbok oncati. Walasono awak iki Dik. Piye Mas? Aku pengen kumpul dadi siji. Kok wengi tenan atimu Mas? Iya Dek, tenan kok iki kok. Aduh Dek, ninggal aku. Aduh Mas. Kudu tak tangisi aku ngene iki. Baleno taline tresno mangkel aku. Wis ilang kok Dik. Ojo nganti odar ilang muspro. Kurang opo? Kurang suwe Dik. Aku iki Bayare dadi akeh, Dik. wanita. Aduh Dik. Aduh Mas, kurang opo aku nggone tresno. Tobat. Ning nyatane Oh, eh. sliramu nglarani ati. Ati wis satura bisa ditambani. Mripat iki wis ra bisa tak kedheki. Yen to weruh sliramu jeret dhewe, andum tresno ngomeret nafsu ning asmara. Lali aku Mas yen karo wanita liya. Wes milih tresno aku apa dheweke. Sampeyan milih ya Mas. Wes milih dadi bojoku apa bojone. Eh, ah, eh, eh, Bola ah, eh. bali gawe gelane rasa, rasa tresno ing ora bisa dijaga. Tak sesuwun inggal paringan eling eling marang keluarga tanesanyane. Ayem tentrem pangajap dina lan wengi. Pola bali mbok aja nglarani ati. Tobat. Oke, terima kasih Pak. C. Kula aturaken dumateng Mbah Bayan, Kampak, Mbah Tomo, nggih, Kampak Modo nggih. Sepisan malih kula Mbah Bayan, Kampak, Mbah Tomo, sugeng dalu sing bersani. Pak Ita Darman, Kampak, Pak Usup. Sup sup. Heeh, delok gong sup. Nggih, sepisan malih Pak Usup ingkang wonten dalu Kampak. Pak Wito, warung kopi Tunggun. Mantap nggih. Pak Wito warung kopi Tunggun mantap sugeng dalu. Sumben tak parani Pak Wito nok moro nyamplung. Aku teh dolan 12 13. Sumben karena preman macul. Siji songo Aduh, Dik. Loro wolu telu pitu. Oh, inten. Piye kok sampe Apa mongko wiwalingmu? Ya mung kuwi welingku, aja nganti keliru. Ya inten bakal tak tokke. Aku pamit kok sampe. Aku piye, oh inten? Jak kuwate sak bakal ketemu nalikane piye ngeterke lungamu, ora teko bisa suwe ra ketemu antarane Tulungagung lan Kediri. Gonmu pamit lohmu aku sing ngusapi. Madhep mantep nggonmu bakal niat lunga kanggo nutupi bebayan bali wisma ning kira jebule kowe mentolo krungu kabar slirane entuk wong liya. Antarane Tulungagung lan Kediri, gonmu pamit lunga setiati. Antarane Tulungagung lan Kediri, lahmu netes aku sing nadongi. Aduh, Dik. Pepestine Ja. Aku bakal koyo ngene. Kaya apa to, Dik? Jal. Mbok yo eling Ja. janjimu dek biyen kae. Nek pancen janji kuwi gampang diucapne, pungkasane gawe kelo saklawase. Iya. Baca tepung tunggu iya. Baca drum. Pak Dika. Juragan kayu. Aduh, Dik. Dah no segere. Monggo Pak Ed kalih Pak Dika. Monggo monggo sampure panjenengan. Ah, ah, ah. Niki sampur monggo Aduh, tiga Dik. nepi tiga sesarengan. Seger paling. Monggo joget tindak kalangan. Heeh. Nagih janji. Dah no segere. Tak imit-imit e. Ayo, Mendes duwe janji. Nggih. Kelatur berjumpa Pak Wito, warung Tunggu Jakir. Tunggu Jakir Patok nggih. Pak Wito Tunggu Jakir Patok, mat malam. Pak Muji. Nah, wonten dalem mundu. Pak Muji tunggu ing nganteni jamelekan nggih saking Mas Omek. Eh ah eh Cerit eh ah. Mas Nindom sing duwe kampak Nindom lapo kelon dong. Wiwit biyen nganti saiki kutha Jombang saya manani kang wis kondang ing jabone negeri ringin condong tengah dalan katon asri yo meresani endahe Jombang saiki Segere warung pojok Dek. Kebun raja ninggal janji Nindom tangi dong. Linak klinu katone sing suka kopi pancet nyoto warung pojok manani Pancen nyoto warung pojok kebon raja saben dina ayo padha midhangeta beritane bapak para praja nyata kanggo warga sing ana desa. Migunani kanggone sadulur tani rapopo mes pati anani aja lali perjuangane bapak bupati pancen nyoto warung pojok tambane ngati kelingan rikala urip bebarengan bunga susah kabeh dadi alangan nadan sedina mung mangan sepisan ati seneng tanggone urip bebrayan nanging saiki sliramu kok tega temen tak tresnani lungamu ra karuan mangan Tobat. Banjur takon sapa to bapake. Lho, gak bayar to dengan bapake. Udan tangis rena wengi.